Paham gitu? Terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwahi kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bahas sing soleh loh, ini bahas sing napa? Soleh. Artinya ya كل حزب بما لديهم فرحون. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apik kok Mustafa. Langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus nyalon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno. Nah, sampean takok, nah ngono ulama ra kalah, goblok nek ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso, tapi sampean ra iso ngusir kok gon maksiat. Tapi mau pindah tok wonge tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki cek susah. Kula nanti maca kitab ana cerita. Muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantah. Jadi si mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jadi si melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Jadi sing sugih enggak, orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulama yang meneng ae roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulama yang meneng ae. Bareng meneng ae, ulama wong dan ulama kan dia meneng, dekne lah ya bingung karena ulama kan banyak pertimbangan sing marai iku dekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril tak kok. "Eh kere sabar, kowe kok nak kere sabar mlebu swarga, jare sapa?" "Jarene ulama." "Aja disiki gurum ya." "Nggih, sepakat berarti satu sepakat." "Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik, jare sapa?" "Nggih jare kiai." "Aja disiki gurumu." Berarti dua sepakat. Paham nggih? "Eh mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede?" "Ya kata Pak ulama." "Aja disiki gurumu." Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya Jibril kita sepakat. Ulama sih ra gelem. "Mas, saya sing mondokno kula niku niku." Sampai sing melarat niku gerutu. Sing sugih menangan mulai dunya kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. "Kenapa kok mandek?" "Niku Jibril sing biayai kula niku niku." Akhirnya balik si menang kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Baik kalau cerita itu muga-muga ora tenan. Iku kula kadung maca, ora diketun kula. Maca cerita itu. Karena akhirnya ulamanya kalah kan. Pas padahal tiga orang ini sudah sepakat. Kalau kalau ulama es pokoknya mlebu ayo syarat terang. Artinya terus mlebu nah ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Wong urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatane ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin dienggo maksiat. Kulo cek eling. Kulo nu gadah guru, guru kulo niku kathah. Di antaranya saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya. Nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dinggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi dinggo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya, tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta, karena yang beli Cino dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku aluk ora kaji, timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi dinggo maksiat. Tangisan deh. Dibatal oleh iso. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai, untuk sujud ya kita, yang masih yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kondo kula. Kula diijazahi thoriqoh ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah, iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisik sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ya beberapa roh mawon. Niku cara kula ya beberapa roh. Jadi niki ngaji penting ya, ben mboten فلا تزكوا أنفسكم. Wong ora usah sok suci. Kebenaran thoriqoh itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli. Gara-gara SK wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fikih zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fikih zakat. Memang saya ada orang politik juga, nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah, sing mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya, karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat dia tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bus warga wae, tapi ora usah nomor apa? Ora ngomong Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tunggak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi, Yusuf Qaradawi terus punya fikih zakat. Lama-lama fikih zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya fikih. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren saya mau zakat itu isin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takut kenapa? Tren, Pak Bak, isin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah, itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Sa'alim itu. Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Awal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak ya ora pantes. Wong disi-disi ya wis napa? Ahli sunnah. Lah, tapi kadang santri fanatik, "Oh, tapi Gus Wahid wis alim koyo abai." Lah, kita fanatik repot kan, nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij itu jenenge apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar كل حزب بما لديهم فرحون. Dan iku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik فلا تزكوا. أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Kula iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kula mawon ngakoni nek ndekne wong alim. Ya alim banget. Tapi wong alim lah iku nek ora pati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah ya, wong alim ora pati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggir ratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambutnya gondrong tatonan. Ame nututi dekne. Dekne curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Dekne ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman, jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwet tuh nek dekne ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sama tak ceritani. Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Diobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Nah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus mbok simpul model LSM yo. Ya tapi nak mbok simpul yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan, kayak mungkiri fakta. Yang bener ya ulama tetap فلا تزكوا أنفسكم. Ora usah sok napa? Suci, wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang pengen ngenteni mati wis, sesuk mati dhewe. Ora wae mati apa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu, terus eling-eling napa? كل حزب بما لديهم napa? فرحون. بل قلوبهم balik utawi atine kufar أي الكفار tegese utawi atine wong kafir في غمرة ing dalam kebodohan جهالة tegese kebodohan من هذا saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. ولهم lan tetep kedue kafir أعمال utawi ana kelakuan من دون ذلك kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin. Jadi wong kafir wis ora paham Quran, duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. المذكور kang disebut مؤمنين kedhe pira-pira mukmin. هم kang te kufar لها maring amal وعاملون iku nglakoni kabeh. فيعذبون mongko den siksa sapa kufar عليها ing atase amal. وعلم hatta.